Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Libdi wa martatillah wa li sab'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta ma'alif ya Syekh Umar ibn Muhammad ibn Salim ibn Hafid ibn Syekh Abi Bakar ibn Salim. Nafa'ana bi ulumi barakati bi barakati. Nafa'ana bi ulumihi wa barakati bi barakati wa sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir. Rabbi firli wali walidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. At-tasawufu utai kibab mertelaken tasawuf. At-tasawufu tasawuf wa ya tasawuf iku husnul amali baguse ngamal atau ngamal soleh, ngamal sing bagus, entah itu ngamal dohiriyah lebih-lebih ngamal batiniyah. Makanya ana yang mendefinisikan, memberi pelanggaran bahwa tasawuf adalah tazkiyatul qalb, membersihkan hati. Makanya husnul amal di sini nggih, bagus atine dibarengi karo bagus ngamal dohire. Wal ittisofu lan persifatan. Husnul amali bagus ngamal wal ittisofi. Ittisof ail amal ya. Wal ittisofi lan persifatan. Wal ittisofi lan persifatan bi muqtada khitabil haqqi kelawan patrapane dawe Allah zat kang hak. Bi muqtada khitabil haqqi kelawan patrapane dawe Allah zat kang hak subhanahu wa ta'ala. Subhanahu kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan kelawan maha luhure Allah. Wa rasulihi lan utusane Allah. Wa rasulihi lan utusane Gusti Allah rupane ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Dzauqon kelawan pengicip. Dzauqon kelawan pengicip wa tahaqqoqon lan kelawan nyataaken. Ora mukur dingelmoni tok, diweruhi tok, tapi dinyatakan, ditampakkan secara dohiriyah. Ora mukur teori tok, tapi actione dipraktekaken. Tidak hanya sebatas melakukan, tapi zauqon, dirasa. Berarti ngamal niku salat, rasane salat. Mangan kecap-kecap kan kalau dirasakaken mangan iwak enak, karo merem-merem. Salat juga jenenge salat karo apa jenenge atine karo manusia. Tapi memang angel. Dzauqon wa tahaqqoqon. Jadi antarane dohiriyah dengan batin itu selaras bersama. Kenapa kok kita menjalankan ibadah atau menjalankan sesuatu niku kok terasa berat? Karena kita niku tidak dengan dzauqon wa tahaqqoqon. Tidak dengan rasa, tidak dengan hati. Kentong, wah malas bene belajarku bene, kentong. Bene ngaji maning ngaji bebeh. Kon belajar bebeh. Karena atine ora niku, ora ketaut. Tapi nek jenengan kok jam 6 bar ngaji langsung brodot melayu buka lemari HP, njoti. Wah, mulai semangat. Karena nang pikiran karo atine wis bayangan iki ora ngaji rampung-rampung kepen HP-an. Rasane wis niku. Karena apa jenenge, dengan pikiran dan hati makanya mulai mlayu mbrodat. Karena semangat. Andaikan ngaji niku seperti itu, dene ora ngaji-ngaji ya mumet nek ora ngaji wis. Walah jan. Ana ngaji mbrodat langsung nang ngarep dhewek, nah wis jan wis. Niku jelas. Yaitu kalau hatinya sudah pikiran akal pikirannya sudah ikut dengan dingilmoni, atine kok melu mahabbah demen, ya wis. Apapun, seberat apapun niku akan terasa ringan. Jelas. Tapi nek glayah, gleyeh, arep mangkat ngaji, arep mangkat sekolah, belajar, alas. Panganan apa, belajar wis bebeh. Wis bebeh, nyatane wis atine wis ora karep sih. Tapi nek atine karep, walah wis jan semangate. Fahuwa mengko tasawuf. Fahuwa mengko tasawuf iku al irtiqa'u munggah. Iku al irtiqa'u munggah bi ilmil yakin kelawan ilmu yakin. Karena atine yakin nek ngibadah kowe jelas diridhone Gusti Allah, yakin oleh ridhone Gusti Allah, wis mulai semangate pol. Jenengan yakin nek wani nyekel HP senenge pol, jemeneng wis apa kae jenenge kae. Game gimana apa kae lah, kula mboten paham. Lah wis. Ora ngerti waktu sinten mawon. Bi ilmil yakin kali ilmu yakin. Ila ainil yakin maring kahanan yakin, ila ainil yakin maring kahanan yakin, wa haqqihi lan haqqi yakin. Ila ainil yakin wa haqqihil yakin. Wa tasawuf iku as-sa'yu. Wa tasawuf iku as-sa'yu lumaku. Iku as-sa'yu lumaku wa su'udu lan munggah. Lumaku karo munggah bisullamil islami kelawan anda niku tangga. Bisullamil islami kelawan ondo kang rupa Islam. Kelawan ondo kang rupa Islam wal imani lan iman. Di tasawuf ini tidak hanya hatinya tok, tidak menambah kekuatan saja iman, tapi nambah sregep ibadah. Jadi orang nana istilah nek tasawuf ya atine tok tapi dohire lenger, mboten. Dohiriya ya semangat, atine ya yakin. Jadi tangga menuju Islam wal iman. Kemana? Ila nailil maratibil qurbi. Ila naili maratibil qurbi maring merkoleh pira-pira tingkatane ngeparek. Ila naili maratibil qurbi maring merkoleh pira-pira tingkatane mendekatkan diri keparek. Ai ilallah. Wal ma'rifati lan ma'rifat mengenal al khassati kang tartamtu billahi kelawan Allah, billahi kelawan Allah. Jadi tangga menuju Islam iman untuk memperoleh derajat mendekatkan diri, mengenalkan diri pada Allah. Semakin kita mengenal Allah akan semakin demen, semakin dekat, semakin cinta. Wal mahabbati lan demen, wal mahabbati lan demen al khalisati kang murni minallahi saking Allah, minallahi saking Allah, walillahi lan krono Allah. Minallah lillah. Minallah dari Allah, walillah semuanya karena Allah. Jadi mahabbah kuncinya teng mriku. Wong nek wis demen kabeh, jenengan demen HP, arep tuku pulsa, arep tuku napa mbok 1.000 dilakoni. Arep nangis berayat-berek nang ring rama biyungen jaluk tukokna HP dilakoni karena demen karo HP. Sing nek demene karo ngilmu, demene karo dilakoni. Arep melek wengi, arep ndres melek wengi apalan, awan, karena demen karo ngilmu. Maka semua perbuatan, semua amal perbuatan akan terasa ringan nek didasari mahabbah, demen. Wa huwa tasawuf iku husnut tibai. Baguse manut. Iku husnut tibai. Husnut tibai, baguse manut. Bagus manut mengikuti li sayyidina maring Gusti kita rupane Rasulullah, yo Kanjeng Nabi Rasulullah, yo njeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa alihi lan keluargane Nabi, washabi wasallam, wa husuli samrotihi lan hasile buah ittiba, lan hasile buahe manut. Jenengan manut karo Kanjeng Nabi, buahe nopo? Saya mencari ilmu, buahnya itu apa? Saya menanam pohon, yang saya harapkan adalah pohon itu berbuah, menghasilkan. Saya cinta Nabi, buahnya itu apa? Demen karo Nabi, mengikuti tindak lampah Kanjeng Nabi, tutur katanya, akhlaknya, kan begitu. Min mahabbatillah, nyatane saking demen Allah Subhanahu wa taala azza wa jal. Min mahabbatillah azza wa jal, saking demen Allah azza wa jal. Buahe napa? Niku demen maring Gusti Allah. Gusti Allah, Kanjeng Nabi karo Gusti Allah demen banget. Jenengan atau kita manut karo Kanjeng Nabi, buahnya apa? Yaitu buahnya, hasilnya adalah demen maring Allah Subhanahu wa taala. As-sufiyu utawi iki bab mertelaken wong kang bangsa sufi. Wong sing digolongaken maring golongane wong-wong sing sufi. As-sufiyu. Faman mongko ta sepene wong balahu kang tumeka sapa man. Balahu kang tumeka sapa man samrota husnil amali, ing buahe baguse ngamal. Ing buahe baguse ngamal wal ittisafi lan persifatan. Wal ittisafi lan persifatan. Bimuqtada khitabillah, kelawan patrapane dawuhe Allah azza wa jalla. Bimuqtada khitabillahi, kelawan patrapane dawuhe Allah, wa rasulihi lan utusane Allah al Mustafa kang kepilih sapa Rasul. Dzauqan ing dalam pengicipe, wa tahaqqaqan lan ing dalam nyatakakene, fahuwa mongko teman iku as-sufiyyu wong kang den golongaken ulama sufi. Siapa itu yang disebut sebagai ulama sufi? Itu adalah orang yang sudah bisa mengambil buah dari ngamal bagusnya, dari ngamal solehnya. Yaitu apa? Yaitu menjalankan seluruh perintahnya Allah dan perintahnya junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, mengikuti perintahnya Allah berarti kaya Kanjeng Nabi. Dzauqan wa tahaqqaqan. Tidak hanya dohiriyah tapi batiniyah, bisa ngerasakan, bisa temenan. Jadi ketika kita itu melakukan suatu perbuatan, ngamal perbuatan, ngamal soleh, dohiron wa batinan kok nglakoni kabeh. Niku jenenge dzauqan wa tahaqqaqan. Fawa man as-sufiyyu. Wong sufi niku kaya dene Imam Ghazali contohnya, para ulama. Mateng ilmu tauhide, mateng ilmu fikih, mateng juga ilmu tasawuf, diamalkan semua. Lah pengamalan ngamal solehnya itu, ini tidak hanya secara dohiriyah tapi juga batiniyah. Makanya nek wong-wong wis kelas tingkatan tinggi niku, sufiya niku, niku ya sifat-sifatnya nggih kaya dene malaikat nggih. Arep dipuji ndak sombong, arep dihina ndak marah, ndak emosi. Nek cara naring ringkese kitab karanganipun Imam Ghazali dan Minhajul Abidin niku nang tahap akhir, ini tahapan akhir adalah hamdalah wa syukur. Apapun yang Allah berikan kepada kita, nang tingkatannya dhuwur, dia selalu mengucapkan hamdalah dan selalu merasakan atau selalu mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Arep panen syukur, arep gagal panen syukur. Arep sehat syukur, sakit ya syukur. Hamdalah terus. Selalu memuji, tidak pernah mengeluh. Seperti yang dicontohkan oleh junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad. Ora madang 3 dina biasa mawon Kanjeng Nabi. Tidak makan, disakiti, ya biasa mawon. Niku as-sufi, jadi tingkatan-tingkatan kelas atas. Nek dhewek belajar, belajar. Sing penting belajar ngresiki ati, atine men ora husn, men ora suudon. Tidak napa jenenge, ora ngerasa paling suci guys niku nggih. Ora ngerasa paling bener, ora ngerasa paling mulya. Husnudon terus pada orang, selalu berprasangka baik pada orang, siapapun. Lebih-lebih kepada ulama, kepada nopo masyarakat umum. Bahkan kepada pencuri pun kita tidak suudon. Itu di situ. Fala yusamma mongko den arani. Fala yusamma mongko den arani sufian ing ngaran sufi. Tidak disebut orang yang ahli sufi illa man sapa illa man anging wong. Wasala kang tumeka sapa man ila rutbati ainil yaqin. Maring wasala kang tumeka sapa man ila rutbati ainil yakin maring derajate kahanane yakin. Maring derajat kahanane yakin. Maka tidak disebut sufi kalau keyakinannya kok belum mantap, itu belum. Makanya kalau ada sapa Rasulullah jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al ihsanu tai makom ihsan. Makanya kan nengaring hadisnya itu kan ada ketika malaikat Jibril mengajarkan kepada Nabi, jadi ketika lagi kumpul dengan para sahabat, ada orang datang pakaian putih, pakaiannya putih bersih, rambutnya ikal, orang yang ganteng, nggak ada yang kenal sama sekali. Datang kepada Nabi, mengajarkan pada Nabi. Tapi dalam settingan korok cara-cara settingan filmnya, ini seperti tanya, "Wahai Nabi, kabarkan saya tentang Islam." Islam adalah ngene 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 ngene. Kabarkan tentang iman. Iman pada Allah ngene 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 pun. Rukun Islam ada lima, rukun iman ada enam. Diterangkan itu. Terus setelah itu, terangkan Kanjeng Nabi tentang ihsan. Jadi nek wong wis nglakoni rukun Islam, terus juga wis nglakoni rukun iman, ya, wis lorone niku. Terus ada makom yang tinggi, yang ketiga, yaitu makom ihsan. Ihsan. Yang niki ihsan. Al ihsan uta ihsan iku an ta'buda yen to nyembah sapa sira. Iku an ta'buda yen to nyembah sapa sira Allah ing Gusti Allah. Ka'annaka kaya-kaya temen sine sira. Ka'annaka kaya-kaya temen sine sira iku tarahu ningali sapa sira ing Allah. Makom ihsan adalah ketika kita menyembah, ini rasane, zauknya, zaukun pengicip rasa, rasa-rasa selalu jadi koyo-koyo ana CCTV. Nang di ana CCTV, yaitu selalu kita niku merasa ketika ibadah, ya otomatis an ta'buda kan berarti ibadah. Seluruh gerak-gerik kita ini ibadah kabeh. Mangan, turu, ngaji, nopo man ibadah. Karena memang sudah dasar ilmu. Jadi orang yang sudah melaksanakan keislamannya dan juga sudah melaksanakan rukun imannya kan gitu. Terus munggah mengaring makom ihsan. Berarti ketika dinamakan ihsan أن تعبد, jadi seluruh tingkah lakunya sing ibadah kabeh. Ngaji ibadah, golek duit ibadah, golek-golek duit nggo mangisai anak bojo. Anak bojone iku men mondok, men nopo kan niku. Berarti kan kerjane ibadah, berarti أن تعبد nggih. Jadi ngamal perbuatannya wis dicatat ibadah. Lah, mulai nglakoni perbuatan ibadah niku kodene salat, puasa, bekerja, dan lain-lain niku. Niku كأنك تراه. Jadi orang itu merasa selalu diawasi, selalu dilihat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kalau saya bandingkan mawon, bukan lagi membandingkan dengan Allah, bukan. Jenengan kerja nang kantor. Moro-moro nang burine jenengan ditaleni, burine ke gurune jenengan. Nang dindi gurune apa wong tuane nang burine jenengan terus. Kan selalu diawasi ya. Arep ngapa mau kan rikuh. Mesti berbuat baik terus. Karena apa? Selalu diawasi. Padahal itu sesama manusia. Apalagi ini adalah zat yang menciptakan segalanya. Jadi kalau keyakinannya sudah kuat, itu ibadahnya itu كأنه، كأنك تراه. Jadi selalu merasa selalu dilihat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kayak dilihat. Kayak lagi ngaji ngantuk. Lagi ngaji ngantuk. Oh iya, dilihat Gusti Allah, isin lah, isin karo Gusti Allah. Jadi seperti ini kurasane. Lah, kata Gusti Allah Maha Rahman Rahim, turu basisan lah. باسمك اللهم أحيا وباسمك أموت. Bisa. أن تعبد كأنك. Kaya dene manusia iku تراه ningali sapa sira Allah. Seperti kita selalu melihat Allah, kebalik nih, أن تعبد. فإن لم تكن mongko lamun ora ana sapa sira iku تراه mirsani sapa sira ing Allah. فإنه mongko temen Allah iku يراك mirsani sapa Allah ing sira. Dadi bal kalau enggak kita nih hamba selalu melihat Allah, melihat sang kekasih, atau sebaliknya merasa bahwa Allah selalu memperhatikan kita kan sini. أن تعبد كأنك تراه melihat, kata-kata تراه melihat niku tauhidnya kuat nggih. كأنك kaya kaya temen sine sira iku تراه ningali sapa sira jal. Mirsani maring Gusti Allah. Nah, niki bahaya kalau ndak tauhidnya kuat. Ndi Gusti Allah ana be ora. Nah, niki bahaya nih. Ini ndak boleh ini. Ini tauhidnya harus kuat. Wong kita melihat ciptanya Allah, kita sudah wajib bahwa disitulah wujudnya Allah Subhanahu wa Taala. Prakteknya itu ada urutannya kena ilmu tauhid. Allah menciptakan kita, bahwa makhluk itu semuanya sirnanya, menciptakan alam jagat raya semuanya semuanya. Kok jenengan maknani كأنك تراه, kaya-kaya kamu melihat Allah. Kok melihatnya kok terus pikirannya jenengan kok melihatnya seperti melihat lampu, seperti melihat kipas. Ini berarti jenengan wis kaya-kaya kufur. Karena apa? Karena hanya ingin melihat Allah secara panca indera. Itu di situ. Itu tidak boleh. Jadi كأنك تراه melihatnya itu tidak akan mungkin manusia bisa melihat Allah Subhanahu wa Taala kecuali Kanjeng Nabi. Kecuali besok ketika kita niku ahli sorga, amin. Nanti di sana nikmat yang paling utama adalah bisa langsung melihat Allah Subhanahu wa Taala. Orang dunia ora mungkin. كأنك تراه. Mulane كأنك تراه boleh maknanya aja jero-jero. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. رواه ngriwayataken hadis sapa Ahmad Imam Ahmad والبخاري Imam Bukhari ومسلم Imam Muslim. وابن ماجه lan Imam bin Majah عن أبي هريرة saking Abi Hurairah. رواه ngriwayataken hadis sapa Nasai Imam Nasai عن أبي هريرة saking Abi Hurairah وأبي ذر lan saking Abi Dzar معا hale bareng. أما من anapun utawi wong والاه kang ngasihi sapa من ing sufiyin. Tadi yang pertama, yang disebut orang sufi adalah orang yang sudah sampai derajatnya. Ya, derajat ketika orang tersebut sudah melakukan perintahnya Allah dan mencontohkan Kanjeng Nabi itu dengan dzauqon wa tahaqqoqon. Rasanya demen banget memang. Bukan beban sama kebutuhan. Makomnya sudah makom ihsan. Niku ahli sufi temenan. Itu satu. La wa amma man walahum, sedangkan orang yang mencintai ahli sufi. Umpama orang yang hidup di zamannya Imam Ghazali. Ada orang mencintai Imam Ghazali dengan kealimannya, dengan kesufiannya. Berarti kan pengikutnya caranya. Amma man, dan semoga kita juga termasuk orang yang demen karo ahli sufi kaya dene Imam Ghazali, Allahumma. Tandanya dengan apa? Yang sering membaca membaca kitab-kitabnya, mengikuti buah pikirannya, kados dene kitab Ihya Ulumuddin ya. Biar kita niku dekat. Ya. Amma man ana tepon utawi wong walahum kang ngasihi sapa man ing sufiyin wasara lalu mlaku sapa man fi tariqihim ing dalam dalan sufiyin. Sedangkan orang yang mengasihi, mencintai, demen maring ahli sufi sing wis makom ihsan tadi dan mengikuti jalannya, torekohnya, tingkai mujtahidan hale wong kang nemen-nemeni, tingkai mujtahidan hale wong kang nemen-nemeni golek ngikuti bang sungguh-sungguh, tidak hanya mengikuti tok, tapi juga tingkah lakunya diikuti temenan. Walam yablugh lan ora tumeka. Nggih. Walam yablugh lan ora teka sapa man. Ba'du ing dalam sadurunge, ba'du ing dalam sakwise saro lumaku. Martabata ainil yakini ing tingkatane kahanan yakin. Ing tingkatan kahanan yakin, fahuwa mongko teman iku mutasawwifun, iku mutasawwifun wong kang ngudi-ngudi tasawuf, laisa ora ana sapa man iku bisufiyin kelawan aran sufi. Jadi orang yang mengikuti ahli sufi tapi memang keyakinannya masih, tingkatannya masih belum ke makom ihsan, niku diarani mutasawwif, masih belum tingkatannya sufi. Jadi kata-kata sufi itu adalah sebutan lain dari makom ihsan. Ada yang mengatakan seperti itu dan makomnya banyak karena memang sebutannya beda. Sahabat Umar adil, tegak lurus dengan napa jenenge, keras. Kerasnya itu memang dalam keadilan. Beda dengan sahabat Abu Bakar. Abu Bakar itu lemah lembut. Ini memang tipikalnya beda. Sama seperti para walinya Allah nih. Ini beda-beda keahlian. Uwais Al-Qarani menjadi kekasihnya Allah. Ini karomahnya itu karena sebab sangat takzim kepada ibunya. Sampai sahabat Umar saja heran dengan makom derajatnya Uwais Al-Qarni. Ini sahabat Umar, di zamannya sahabat Umar. Maka orang yang menjadi ahli sufi pun ya, itu makomnya beda-beda. Apalagi mutasawwif, orang yang mengikuti ahli sufi. Ada sing ahli sufi, sufinya ora kenal karo wong. Uripe mung nang gua-gua tok. Ada. Ana maning sing kumpul karo wong akeh seperti Syekh Abdul Qadir Al Jailani radhiyallahu. Dia sudah terkenal di mana-mana dengan kewaliannya, dengan kewalian, dengan kesufiannya. Dia kenal dengan banyak orang karena beliaunya itu sudah tidak terganggu dengan Godaan-godaan manusia. Dengan pejabat, dengan sultan waktu itu. Bahkan ketika para sultan datang ke sana, hadiah-hadiah dari sultan ketika dipegang oleh Syekh Abdul Qadir berubah menjadi busuk. Kan begitu. Karena begitu murninya ya caranya. Sesuatu yang dimakan, sesuatu yang oleh Syekh Abdul Qadir. Jadi beda-beda. Kalau dikisahkan oleh Mbah Khalil Bangkalan, beliau berkirim surat kepada seseorang yang di Mekah. Ketika ada orang mau berangkat haji, minta izin kepada beliau, minta pangestu, "Aku tak kirim surat." "Nggih, Mbah." Tadi wong niku arep berangkat haji sowan Mbah Khalil Bangkalan. "Arep haji ya, tak kirim surat ya." Mbah Khalil Bangkalan niku ngirim surat, wehna maring wong niku sing berangkat haji. "Engko wehna nang aring Mekah, nang sekitar Mekah ku ana asu warnane ireng." Dilalah niku sing arep berangkat haji nggih mawon. Bareng wis metu, deneng kirim surat kok maring anjing ya. Ora wani takon maning. Temenan, ketika beliau berangkat haji, tawaf, setelah tawaf di situ. Temenan, ketika bar tawaf kok metu kok ana asu melet-melet benang narik jejere niku. Ngikuti be. "Oh, kok apa giye apa ya?" Dawuh temenan diwehna nang aring anjing niku dicokot, terus tinggal ngalih. Maka ketika setelah haji pulang, sowan lagi ke Mbah Khalil, akhirnya diwanek-wanekaken takon, "Mbah, saestu kula badhe tanglet. Niku sakjane jenengan sengien pas waktu ajeng budal kirim surat teng kula teng aring Mekah nggih anjing niku pripun niku ceritane?" Oh, jadi diceritakan maring Mbah Khalil, kuwe asu, kudu asu lho. Asu ini. Kuwe wali. Wong saking ora kepengine dikenal maring wong. Akhirnya njaluk maring Gusti Allah, "Gusti, kekasih Gusti Allah, kula nyuwun dirupakan dados anjing men ora dikenal maring wong." Wis niku sampai. Jadi men dheweke wis kaya asu ngono dibalangi yang ngono. Men dheweke waktunya tidak terganggu oleh manusia, waktunya hanya selalu untuk mendekatkan diri pada Allah Subhanahu. Niku niku. Niku wali-wali banyak. Napa jenenge? Keunggulannya sendiri-sendiri. Dan makomnya sendiri-sendiri. Wa amman anapun te wong. Walahum kang ngasihi sapa man ing sufiyin. Walam yakmulan ora sempurna apa istihaduhu ulian nemen-nemen iman fisairi ing dalem lumaku bisairihim kelawan lakune sufiyun, bahwa mongko teman iku al mutasyabbihu kang nyerupani bihim kelawan sufiyun. Dadi nek ahli sufi niku, nek pengikutnya emang bener-bener ingin mengikuti mustahidan dengan jalan yang dilakukan oleh para ahli sufi niku disebut sebagai mutasawwif. Tapi anak pengikut lain yang mengikuti ahli sufi, mengikuti Imam Ghazali, tapi ra patia sungguh-sungguh, iya ngerti Imam Ghazali ahli sufi. Tapi dheweke tingkah lakune wis kaya umume wong. Dadi mengakui Imam Ghazali tapi tidak ijtihad, tapi tidak mengikuti secara benar-benar, secara sungguh-sungguh tingkah lakune Imam Ghazali sumpama. Niku jenenge mutasyabih mawon. Makanya kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong tasabbaha kang nyerupani sapa man. Tasabbaha kang nyerupani sapa man biqaumin kelawan kaum, fahuwa mongko teman. Fahuwa mongko teman iku minhum setengah saking golongane kaum. Iku minhum setengah saking golongane kaum. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Ahmad, Imam Ahmad, wa Abu Dawud dan Imam Abu Dawud, wa Nasai lan Imam Nasai, wal Hakim lan Imam Hakim. Wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi, wal Baihaqi lan Imam Baihaqi. Fi Syu'abil Imani ing dalam cabangi iman. Wa Tabrani lan Imam Tabrani. Wa Abdi ibni Hamid sakwalan wan Abd ibni Hamid ibni Abi Syaibah la saking Ibni Abi Syaibah, wal Bazzari lan Imam Bazzar. Qala dawuh sapa Imam Abdullah ibni Abi Bakar Al-Aidrus. Ya Sayyid Abdullah ibni Abi Bakar Al-Idrus fi kitab ing dalam kitab Al Imam Abdullah ibni Abi Bakar Al-Idrus, rupane Al Kibriyatu ya kitab Kibriyatul Ahmar. Daweh Imam Abdullah, Sayyid Abdullah naring kitab Kibriyatul Ahmar. As-Sufiyu utawi kang aran sufi, wong sing ahli sufi. Iku ya sufi as-saliku utawi wong kang ngambah dalan akhirat. Iku as-saliku wong kang ngambah dalan akhirat. Salaka wong sing ngambah dalan, salaka. Torikun, torikoh dalan. Aroda. Kayak aroda wong sing ngarepaken. Ngarepaken apa? Ngarepaken wusul ilallah. Akhirnya dadine muridun, aroda muridun, wong sing ngarepaken. Dadi wong niku nek disebut murid kayak guru terus ana murid. Murid niku sebenarnya murid melu karo guru. Lah, asline kata murid itu adalah aroda. Asline kata aroda maknane ngarepaken. Ngarepaken. Tapi apa sing dikarepaken maring kitab wonten Hikam, wonten napa niku, murid itu adalah mengharapkan wusul ilallah. Jadi murid itu adalah wong sing ngarepaken tumeka atau wusul makrifat maring Allah Subhanahu wa taala. Muridnya kados niku, kata-kata murid itu seperti itu. Padahal murid iku manut karo guru. Siki nek gurune kok ora ngarepaken wusul ilallah, muridnya arep kaya apa? Makanya guru niku kalau kemarin dibahas nang kitab Ihya itu yang disebut orang yang memberikan petunjuk itu adalah mursidun, wong sing nuduhaken. Syaratnya mursid ada berapa? Ada tujuh atau sembilan ya. Wan kabeh niku tujuannya ngibadah maring Gusti Allah. Tujuannya akeh banget. Ora ngudi bayaran, ora niki. Jadi tahu seluk beluknya, tahu dohiriyah batiniyahnya, seluk beluknya seperti itu. Nek wayahe urung munggah ora kena munggah. Niku mursid itu harus seperti itu. Tahu keadaan batiniyahnya sang muridnya. Siki nek murid itu kok gurunya aja sudah tidak tujuannya wusul ilallah, marifat, apa maning muridnya. Makanya napa? Kalau menjadi guru-guru sing temenan itu bang sulit. Dan menjadi murid-murid yang temenan itu sulit. Makanya di sini as-sufi itu as-salik, salaka wong sing ngambah. Ngambah dalan, dalan mana? Nggak dalan ilal akhirah. Iku as-salik wong kang ngambah dalan akhirah. Al-wasilu kang tumeka, wusul. Wusul. Wong sing tumeka, tumeka mana? Jenengan arep pengaring Surabaya lewat rel kereta terus mlaku tekan kita kan Surabaya, usul tekan kono. Alwasilu kang tumeka, wal mutasabbihu te wong kang nyerupani iku al mutamassiku wong kang ceceklan, iku al mutamassiku wong kang cecekelan bitoriki kelawan dalan, al muhibbu kang demen lahum maring sufiyun. Lan wong sing mutasyabbi, wong yang menyerupai ahli tasawuf, yaitu orang yang berpegangan di jalannya ahli sufi tadi. Nek mutasawif ini di atasnya, jadi urung sampai derajat sufi tapi sudah menuju ke sana. Jadi sufi orang yang sudah mau ke derajat sufi yang mutasawif. Terus ada golongan lain, orang yang menyerupai mutasyabih, mengikuti para sufi adalah mutasyabih. Yaitu orang yang mengikuti jalannya dan cinta. Biarpun ora sungguh-sungguh banget. Wa mutasabbihul mutasabbih utai wong kang nyerupani serupa ya, mutasabbih mutasabbih kaya tabiin ana, tabiin nonton iki, mutasabbih mutasabbih nyerupani wong kang serupa. Imam Ghazali ada pengikutnya yang menyerupai ini kan, muridnya maning menyerupai karo gurune ini. Jadi mutasabbih mutasabbih, mutasabbihul mutasabbih. Nabi nggih, yang mengikuti Nabi terus sezaman dengan Nabi itu disebut sahabat ya. Terus sengisore sahabat mengikuti Nabi tapi tidak menangi karo Kanjeng Nabi niku disebut tabiin. Tabiin itu menangi sahabat, nek sahabat menangi Nabi. Sama dengan mutasabbih mutasabbih. Nek mutasabbih mungkin nyerupani maring ahli sufinya, nek mutasabbihul mutasabbih sengisore maning seperti tabiin tadi. Bahkan kalau tabiin ada tabiin. Wa mutasabbil mutasabbih utawi wong kang nyerupani wong kang serupa iku al mukminu wong mukmin. Bitorikihim kelawan dalane sufiyin. Bitorikihim kelawan dalane sufiyin al muhibbu kang demen lahum maring sufiyin. Wa man utawi sapane wong ahabba kang demen sapa man, wa man utawi sapane wong ahabba kang demen sapa man kauman ing kaum, kana mongko ana sapa man iku minhum setengah saking kaum, iku minhum setengah saking kaum, iku minhum setengah saking kaum. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis as-sahihi kang sahih, almar'u tai wong iku ma'aman sartane wong ahabba kang demen sapa almar'u ing man, iku man wong iku ma'aman sartane wong ahabba kang demen sapa almar'u ing man. Seseorang itu akan bersama dengan orang yang dicintainya. Kita demen karo Kanjeng Nabi nggih mugi-mugi mawon kita ngenjing sareng kali Kanjeng Nabi. Nah, kita seneng karo sinten, Imam Ghazali dengan sering baca kitab, insya Allah kita akan bersama sang imam, yaitu Imam Ghazali. Allahumma amin, kan begitu. Sama tu ahli tasawuf utawi tetengere atau tanda-tandane ahli tasawuf. Fasamatu ahli thariqi tasawufi, wallahu alam. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim.